temani ya Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe. Paribasan rangge lintang ing angkasa kowe teka kawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Kresin. Sudah ya Mas? Sudah. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku penting ke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumute pinggir segara. So
Liramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku kang mesru ngono tangisku becike lunga sego uripku Paribasan rangge lintang ngantoso kowe teko kawe loro marang tresno iki wes salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Terima kasih. Mas Nasir, ini penjenengan disuruh nyanyi Pak Tris sama Pak TJ minta lagu tembang jadul